Halo, Pak Jo, sampai neng di. Walah, lah aku dingin bedino rono loh. Dan bosok aku dingin bedino rono lawang murah enek bojomu mengo. Sampai neng di toh. Neng warung, yo yo. Yo, tak rono Pak Jo. Teh, angel ya. Gulai. Lah, Mas Jo? Loh, ya sih, Kak. Kene, kene, kene. Kene. Nah. Kuwi ora tau rene ya, Pak. Wah, kuwi mari. Piye kabar, Yos? Suwi ra petuk ya. Alhamdulillah apik, Pak. Wis tanggapan terus ora tau leren ya. Wah, jan isuk sore bengi. Layak nah, awakmu seger. Seger, guys. Aku wis tau tanggapan yo, wis kena pandemi guys. Blas lah tau tanggapan. Aku yo awan isu sore subuh ya yang nyenek semua ngejob tak balik nih tadi. Kan lari sama ya. Lari pengganong pengganong perogo. Alah. Entek perogo sama. Pokoke aku iki wong demit bareng yang melu nanggap. Wah, edan. Layak no awakmu nggae gandungan karo ora nggae gandungan koyo padha-padha mitik. Malah raine enggak ganteng gandungan. Ngombe apa? Anu, apa es teh ra pedes? Kene es teh pedes ene. Bar ngombe ora mbayar tuwapuk lambene iki pedes. Bar bari bar. Bar. Ngombe apa Pak Yos? Ngombe es teh sing rada ringan. Loh aja to. Tanggapan lari sok ngombene es teh iki. Undang kok. Es ngombene. Sing ora enak apa, Mas? Hah? Sing rada larang apa? Sing larang. Sing paling larang dhewe. Sudah. Sudah. Heeh. Anggap ta bukaan ben pru. Benar lah. Lah ya. Sing segone ngombe sak di apa? Sak seruputan 2 juta no apa ya? Enek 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 ngombe sak seruputan 2 juta. Anu. Kuwi es teh sampurana matre. Matre oh. Matre, ya wis, pokoke sing larang dhewe, sing larang dhewe. Oke, siap. Sing larang dhewe. Kekno. Karo don tak dhuwite ya. Kalau bakar-bakar nopo leper sing kono nek dibakar. Pajan wae panci. Oh iya. Iki jane aku sing ngenteni aku biasa. Suwi ngenteni awakku, tapi ya jane iki enek sesuatu sing kudu tak omongke ngono. Suwi ya. Iyalah. Sesuatu sing kudu tak omongne, dadi ya jane aku mbok telepon mau iki rada pegel saiki aku jane. Piye? Napa kok pegel? Ya pegel lah. Wong saiki lho. Aku mbok tekoki Pak Jo ning omah ora? Iya. Aku lari. Ning omah. Ya wis aku tak ning warung. Awakmu malah omong. Bola bali ning warung ora tau petuk. Dek ingi rono lawangmu renek bojomu mengo. Ini jane aku tersinggung aku karo awakmu ya. Lah pun tersinggung aku rene lah. Tersinggunge omonganmu iku wale. Ora kok terus lawangmu renek bojomu mengo ya kleru aku. Kleru. Kudune. Kudune iki lawangmu mengo bojomu renek. Lah lek aku muni lawangmu mengo mengo hehe lawangmu renek bojomu mengo. Lah yo lawange ora enek lho kono iki. Lah iya nek trah warung kan rek. Rene lawange lha nggih. Kene terus bojomu mengo lah ya mak teratap aku. Berarti kan yo engko maksudnya iki biasane lek ro aku rene kan sing ngakne bojomu ngono. Oh alah. Ora kok bojone mengo ya. Kowe mare rada kemlelet ta saiki. Kowe kemlelet tak jote plok iki. Rada kemlelet. Halo lho, kaken tanggapan ya. Layakno rupamu rupamu jenang desa. Ini ngene iki sak jam telepon. Wah, iki 2 jam ya telepon. Sopo lho? Mantri sunat ya enak komplit nomere. Lah kok mun gandong itu sunat bae ya hebat lho. Pokoke mending lho aku dijob opoe mangkat aku. Ini ngene Yos. Aman wis mbiyen tau ngomong to. Iya. Apa jenenge arep pengen melu gawe video. Gawe video. Ha iki mumpung ya sedikit banyak kan sampean tuh di Ponorogo ya punya power. Power, ya. Punya power, duwe masa. Lah, kepiye ben aku ki iso apa? Iso apa kayak
kolaborasi kolab harus sampean bikin video komedian. Video komedian. Lah sampean ku janjeni kan biyen. Heeh. Omonge yo sing kok wis longgar apa arep dibel, arep dicanggae video lah tak enteni. Lah lah kira-kira awakmu siap ora tak jak? Hah? Ya video siap ora. Ya siap ae tapi yo aku dhewe lek gajak gawe video ki yo rada larang. Wah. Ngono karo aku mbajet ta. Ya iya wong kene iki. Ganongan Saponorogo sapa sing ora kenal aku? Oh iya. kenal. Tukang adeng, tukang mantu lho kenal. Wah, edan. Layakmu. Awakmu obahmu koyo gerakmu koyo anu, koyo wong udeg jenang karo jenang. Kene iki obah. Eh. Iki ya, sapa? Sapa lah? Jenjos. Sak mangane ta? Sak mangane. Ora mangan. Anu Mas. Engko notanen engko tak bayare. Anu taluwi. Wah, aja to ngono. Aku tersinggung to. Ya ora popo to. Rene awakmu tamu terus mbok kurai ngono ya pengen. Ora popo. Ora turet ning mburi. Kenal. Uret-uret ini Mas Teh nulis mau catatan khusus sing ngeterni Mas. Oh alah Mas Teh untuk fee. Fee ngono lho. Dadi iki wis matur nuwun. Dek kemlelet entuk wong jopir ana entek. Jopir ana entek. Jopir ana entek. Subuh. Kondang berarti Mas. Kondang. Kondang pol. Kemlelet terus. Kemlelet aku pokoknya di dino. Lah gagas. Corona tetep kemlelet, kemlelet. Kemlelet yo ngene-ngene kok doyan paling ora yo hamburger apa pizza. Apa anu? Lha tau mangan iki ra? Apa iki? Nudla. Nudla iki coto. Tau aku. Wis tau ya wis, nek wis. Wis tau ae kok. Lho. Iki ro apa iki? Iki ati. Nah, tau mangan lho. Ya wis. Wis ya wis, wis tau. Mantap. Dina mbok tekokne. Iki. Apa nek tak bujuk mbok tembu-tembu iki ta? Wis tau mangan iki bang. Bintang tempura ta? Wis tau. Wis tau aku. Nah, wis tau ya wis aku wong. Lawe ramu. Nyong kok iki tahu. Enggak langsung semang. Pertamane ku bolo. Hah? Wis tahu bolo. Ya wis nek kur tahu ae gene. Wong tahu. Ki anu kok lan jumuk ora kowe. Ento. Sedo, iki opo ya? Hmm? Iki. Anu, ku jamur. Eh, Mas. Anu Mas. Gawanan metu ae. Iki sing mangan bakule tok. Remuk iki aku rene ora oleh mangan iki. Iya to. Wis kok bakul tok. Wis. Aku pengen ngomong penting jan. Sesuk iki syuting sarak. Sesuk. Heeh. Jam piro lho? Ya jam sak senggah kene. Jadwalku padet lho sik. Tandu. No. Jam piro sekitar jam piro, Pak? Jam 10, jam 10 salah. Jam 10. Hmm. Oh, iya longgar jam 10. Jam 10. Aku pengen gawe tenanan ya. Heeh. Wis syutingan tenanan dia iki. Engko tenan. Pengen gawe film film komedian sama awak. Ngono. Engko pemirsa atau penikmat channel Jogulti Entertain sedikit banyak bisa terhibur. Siap. Ayo, di sini tidak membatasi untuk kreativitas seorang seniman selalu untuk berkarya. Untuk kita berkarya bersama. Enggak, kampen so ngeket kano. Berasi. Neng tak rasa ngerti metode dagelan. Nah, aku so dagel tapi untuk ilmu metode. Juket ganongan. Nah, iki engko dari penikmat YouTube channelnya Jogulti Entertain ben penasaran iso piye dadine kolab di antara Josika Pengganong Ponroko karo Jogulti. Ngono lho. Masuk lho. Iya to. Awakmu kok tak dadekne tetap sesuai karaktermu dadi pengganong. Dadi ganongan ya. Heeh. Aku tetap engko paling ora ya tetap porsi saya jadi seorang komedian. Iki tenanan to? Iki masalahe aku arep ning Eropa iki. Wah, wah, wah. Coba ado-ado. Iki kok ora sida. Kula ancapar kok piye ning Eropa. Iki besok. Ora. Bakul nakal. Jalo ngombene apa? Ah, maksudnya ngene, Mas. Makasih, makasih. Iki ketara. Iki banyune ora asli.
aras lagi isu ulang. Lagi murah ya? Ayo kak. Biasa biasa. Kenapa aku mesti kita kelentek? Sedikit banyak. Adi menyelamatkan sensor produk. Oke. Tadi kau nenek perusahaan ini kan dikira dewe iklan. Iklan. Promosi baru. Tapi nek ini kan kita aman kan gitu. Sip. Pes yang penting awakmu tetap syuting video aku. Tenanan lho Pak Adi. Tapi aja njok bayar larang-larang aku rek. Leh. Setidaknya yo larang mau Mas Jogliti ngejak ganongan kodang lho. Iya ning paitamu nyokot kayu kan bayar larang lho. Nyokot kayu ya. Lah kuwi nek isin rene sing rombok tutupi topeng kok. Lah nek aku isin konangan raiku yo langsung lho. Langsung konangan. Lah sampean kan ora nyokot ora masalah. Lah aku nyokot untukku. Lambeku sampe duwe. Lah kuwi nyokot kuwi lak ora bermasalah. Lah jajak kuwi nyokot bojone tanggamu. Malah bermasalah. Dene arep dicokot ae seneni kok. Lah nyapa? Seneni bojone cilanan. Lah kuwi yo ngawur kok. Bojone wong mbok cokot. Tenan lho Pak Jo, tak tunggu lho ya. Wis pokoke kolape ning video channel Joglidik Entertainment. Saksikan kita berdua berkolab ria, ya toh? Iya. Ada Yosika, ada Cak Joglidik. Kolab dalam tema komedian. Dalam tema komedian, pokoknya ditunggu tanggal mainnya segera tayang pokoknya. Ah, oke. Okay. Siap. Matur suwun. Siap. Pokoknya. Sama-sama. Pokoknya klik kadue setelah ini next membuat project. Ah, dulur-dulur. Pokoknya aja nganti lali. Setelah ini saya sama Jessica mau bikin video komedian. Komedian. Lucu gak lucu, pokoknya tetap kudu guyon. Guru saya guyon rukun seduluran selawase. Sakjane matur nuwun, pokoknya tetap seduluran selawase. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.